Mereka
Terima kasih.
Nyuwun sewu dumateng para bapak kang mas ingkang sampun nabi sampur kula suwun ninggal-ninggal jumeneng jekar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasana pangibingen. Nyuwun sewu juru kamera sebelah barat mundur nggih, kursi digeser ngalor kidul.
Thank you.
Oh.
jago panset nyotok abotek kebat sutres kok orang ate citra agawe kucingok biar sulaya jalan minggu biar janji pancet nyotok abote tanpa primoso watone kelakon bisa pondo rukun manunggal lahir batine senatnya dhuwur guna mudhun jero tanpa pitung ing nyatane kita prasetyane ati bunga susah padha dilakoni
Oh.
Terima kasih.
Idun sewu dumateng para bapak Kang Mas ingkang sampun abi sampur kula suwun inggal-inggal sumening cekar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasana pangibingan kula aturi ing sesarengan sumangga. Sampai jumpa.
Cekap sepatan motor sepatu.